Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Nggih. Gimana Mas? Adem Mas? Adem mboten? Oke, siap. Nggih. Tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Iki arep pengajian apa arep do turu? Hah? Kok do ngantuk kabeh iki lho. Hujan nggih. Ngapunten Ibu, syukur datang Gusti Allah dalu punika Jawa udan. Pengajian niku nek ora udan niku biasa. Neng ono pengajian kok udan niku berarti luar biasa. Ngono lho. Gitu aja kok repot. Masuk mboten karo kula. Ganjarane luwe oke, barokah Gusti Allah langkung kathah. Semangat ngono ora kok wis halah. Pun siap napa dereng? Yo, tangannya diangkat semuanya, biar semangat. Tangannya diangkat. Ora usah dhuwur-dhuwur kelekmu mambu. Ayo semuanya diangkat. Ayo bapak-bapak diangkat. Sing ora gelem ngangkat tangannya giting. Ngaten niki semangat lho nggih. Nggih, kula yo semangat niki. Oke, siap? Oke, nek kula muni, mana semangatmu? Dijawab. Sing banter. Yo sing ra gelem muni gondongen yo. Mayo ayo muni. Mengke nek kula muni, mana semangatmu? Sing banter, oke? Oke, siap? Awas anggere muni aku mulai. Tak rewangi ado-ado lho. Tibake jamaah tuwek kaya ngene. Ya Allah Gusti. Ngapunten Pak Lurah, wargane jenengan apa ora ana wedokan sing enom to Pak Lurah? Wis tuwek ngantuk kabeh wis ranggen. Oke, siap? Siap? Mana semangatmu? Mana suaramu? Mana tertawamu? Wong bar mingkem kesuwen dadi rada mambu. Pun nggih, semangat nggih. Nah, ngono pengajian kok inyah-inyih ra. Pengajian ki sing semangat. Udan ra masalah, oke? Oke. Adem ra masalah, ngantuk ra masalah. Kesel ra masalah. Apa mbok kira sing nyekel miki iki ora adem? Apa mbok kira sing nyekel miki iki ora kesel? Apa mbok kira sing sing nyekel miki iki ora ngantuk? Aku yo adem, aku yo kesel, aku yo ngantuk ngono lho, Dik. Tapi wong kabeh mau wis saguh.
wis sanggup teko. Mula kula nggih dugi mriki. Nek aku nganti ra teko lak ya eman-eman. Lah iya. Oh dosa kowe. Kaya ngerti-ngerti ya kan wis dibayar. Apa kowe ngerti kowe? Halo. Pon siam nggih. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Kesting ringkes sing penting-penting. Pengajian iku gen kepengin nyuwun ngapunten, pengajiane apik, turut ora jeleh, ora cegeh, syarate siji, aja suwe-suwe. Ha diatur ya. Iki sadurunge kebacut. Warga Silirejo niki nek pengajian biasane tekan jam pira? Jam 1 nggih. Nggih enten mubalek sing kuat nganti tekan jam 1. Enten. Wah, modar tenan iki. Lho kula niku dijak model pripun mawon kula siap. Tekan jam 1 siap. Tekan jam 2 siap. Masalahe panitiane wani apa ora? Motiwas tak tekanke jam 1 tenan tibake danane mepet. Oke, niki pengajiane santai mawon nggih. Ngaten nggih Pak nggih. Pengajiane santai rasa tegang-tegang. Sebabe apa jamaahe tuwa. Engko nek dikeki tegang ndak malah geblak. Kan tuwa wis ra iso. Oke, pun siap nggih Bu nggih. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata, kesting ringkes sing penting. Masuk? Yang pertama, kula ngajak khususipun datang kula pribadi. Lan para jamaah sedaya sing sami rawuh, monggo kita sedaya tansah syukur dateng Gusti. Dalu punika saged tindak pengajian sinaosa jawah ra masalah, adem ra masalah, kesel ra masalah, ngantuk ra masalah, akeh kancane lan akeh tunggale, betul? Ngantuk wong bendina awak diki wis turu. Betul? Betul apa mboten? Kesel pancen kesel wong sedina kamu, sedina wau, sedina utuh, esuk tekan sore kabeh do duwe penggawean dhewe-dhewe. Betul. Kula nggih ngoten esuk mulang teng sekolahan mantuk jam sekawan. Nggih, niliki pondok kula sik sedhela niliki rale-rale terus jam 5 kula mangkat mriki. Nek diitung kesel rumangsamu aku ora kesel. Ngono lho. Dong ora. Diampet sik sedhela kanggo mugi-mugi anggen kita sami pengajian dalu punika bersamaan dengan turunnya hujan, Allah turunaken rahmat barokahipun teng Silirejo menika. Amin Allahumma. Muga-muga rezekine do sumulur. Mula ayo kabeh tandha syukur awak dhewe ning Gusti Allah sing nggih sing rawuh niki bareng-bareng muni alhamdulillahirabbil alamin. Saged mboten? Iso apa ora? Bisa apa tidak? Oke, ayo kabeh ora lanang ora wedok tandha syukur awak dhewe ning Gusti Allah muni alhamdulillahirabbil alamin. Bareng banter kompak. Sing suarane banter yakin rezekine ya banter. Rezekine sumulur. Rezekine lumintu. Rezekine pun kathah. Tur ya barokah. Nganti turah-turah. Syukur saged kangge sangu tindak Mekah lan Madinah. Sing ora gelem muni untune lara. Oke, siap? 1, 2, 3. Alhamdulillahirabbil. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam.
Sapa wonge wong Silirejo kok gelem syukur marang peparinge Gusti Allah, yakin nikmate ditambah karo Gusti Allah. Ning kosok wangsule ana wong Silirejo dikei nikmat karo Gusti Allah, kok ora gelem syukur, malah maido, malah bergodo. Inna adzabila syadid, ngertenono siksane Gusti Allah banget rasane. Dong ora. Mula nderek titik peling khususnya kanggo warga Silirejo, aja sok maido marang peparinge Gusti Allah. Sithik akeh disyukuri, alhamdulillah. Khusus kanggo wong wedok-wedok, rungokno dok. Dok. Penting iki. Nek wong lanang-lanang ora, soalnya wong lanang boloku. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngapa kowe? Aku bolone wong lanang. Ya atore kok. Ngapa? Oh dosa kowe. Ngeten nggih Bu, sedaya khususe wong wedok-wedok. Wes urung. Sudah diambil yang paling bagus, Mas. Nah, engko nek diambil paling bagus, so nek pengajian ditemplek iki ora ono gambare no. Piye ta panitia iki? Tane-maneman ya dia. Kudune kene iki ana gambarku. Walah ra enek mong nggih cekap semanten mawon nang. Halo. Khususnya untuk para wanita, khususnya untuk para istri. Halo. Seberapapun jumlahnya dan apapun bentuknya kuwi nikmat peparing Gusti Allah, lesanmu, tutupmu. Aja sok muni kok mung kaya ngene, kok mung sakmene. Saya ulangi sekali lagi. Dengarkan apa yang saya kandakkan ini. Maksudnya sing tak omongke iki lho. Omongan karo wong Silirejo kok angel to, Cah. Apa yang saya sampaikan ini bener napa mboten, Bu? Apapun yang Allah berikan kepada kita, bentuknya apapun dan berupa dan berapapun jumlahnya, jangan terucap di lisanmu kalimat kok mung kaya ngene, kok mung sakmene. Sing kula aturaken terus napa mboten wong wedok kulino muni ngono kuwi? Sapa omong mboten mau sapa? Halo. Kita buktikan. Wong lanang direwangi nyambut wira nibo babak esok awan maju ngiwa munggah ngalor ngetan mlebu metu ya penak no Mas. Halo. Nek wong lanang wis nyambut gawe tuk kaya tuk blonjo dikeki sapa? Dikeki sapa? Bojone. Ana wong wedok Silirejo dikeki bojone gelem matur nuwun. Korene tak tonton dapurane kaya ngopo? Rata-rata wong wedok diblonjo wong lanang munine kok mung sakmene. Apa-apa larang. Kowe godak nyambut gawe apa ora? Nek ra godak. Masuk mboten karo kula? Kula kan kula matur aja sok muni ketika Allah berikan nikmat kepada kita,
apapun bentuknya dan berapapun jumlahnya. Ojo sok kulino muni kok mung kaya ngene, kok mung sak, tapi dengan kalimat alhamdulillah, terima, matur. Bisa diterima? Bisa nggih? Nah, gur ngono lho wong wedok ki wangel kok. Dua kalimat yang sulit muncul di lisan perempuan itu apa? Satu terima kasih, dua ngaku salah. Ngapa? Oh, bener mboten Pak? Dua kalimat yang sulit keluar dari lisannya seorang istri apa? Siji, matur nuwun. Loro, ngaku salah lan njaluk ngapura. Ha mbok nganti mudhar to angel. Wonge ya teka iki. Wonge rada lemu pokoke. Wonge sikile selonjor. Ora sah diteko es gen ngene. Syukuri apa adanya wis. Nggih. Hidup adalah pun nggih masuk nggih. Maksud kula masuk nggih. Jadi tolong sedaya warga Silirejo banyak-banyaklah bersyukur kepada Allah. Urusan sugih melarat niku urusane ning jero ati. Diarani wong sing sugih ora dupeh wong sing cekelane dhuwit. Diarani wong sing sugih ora dupeh wong sing derajat pangkate dhuwur. Diarani wong sing melarat ora dupeh wong sing ora duwe dhuwit. Diarani wong sing sugih ya kuwi wong Silirejo sing gelem syukur marang peparinge Gusti Allah. Wa arda bima qasamallahu takun agnanas. Ya kuwi wong sing gelem tansah syukur marang Gusti Allah. Wong Silirejo iki ambek dikei nikmat karo Gusti Allah akeh kaya ngapa. Gunung Lawu, Gunung Merbabu, Gunung Selamet dadekke intan berlian dikeke karo wong Silirejo kabeh. Nek ora gelem syukur anane ya mur kurang karo kurang. Betul. Diblonjo pira wae wong wedok entek ora temonjo. Maaf ora. Dikeki pira wae entek. Dina-dina mur COD-nan. Dina-dina mur sopinan. Gen wonge gen krasa sisan wis gen. Wonge nang isor lampu pas. Wonge krudunge ijo pokoke. Wonge ngulatke aku saiki. Masuk nggih. Ning mungguhe wong Silirejo sing gelem syukur paribasan Gusti Allah ki mur paring sega sak puluhan wedang sak cecepan paribasane. Nek gelem syukur insyaallah cukup. Masuk? Wong cukup kuwi ora kudu akeh. Betul? Akeh kaya ngapa nek ora gelem syukur ya ora bakalan cukup. Bisa diterima? Bisa nggih? Mula kabeh peparing Gusti Allah itu yang terbaik. Kewajibannya awak dhewe namung napa? Syukur datang Gusti Allah. Bisa diterima? Yang nomor 2, sholawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi sedaya ingkang sami rawuh menika tansah pinandhingan syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad kawitan donya ngantos akhirat. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu kapiji saking panitia dalu punika kula supados matur Ibu, Bapak ingkang wonten magepokanipun kalian acara dalu punika. Niki napa Bu? Acarane napa niki? Pengajian nggih. Saged maca tulisane. Keng mriku ketok mboten? Apa wacane apa? Apa? Pengajian apa? Isra Mi'raj nggih. Pun paham nggih? Nggih, gandeng sampun paham, mbok bilih mekaten Bapak Ibu ingkang saged kula aturaken. Lah jarene wis paham.
Wis maca tulisan. Makasih. Siji. Loro. Telu. Papat. 5. Nggih, makasih. Wah, lagi nek entek ya nguyuh terus iki. Sakmene akeh. Ya Allah, susu kok cilik-cilik. Mboten napa-napa, terima kasih. Nggih, cilik tapi kan susu. Oke. Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek saya begini, Bu. Isra Mi'raj itu kalau kelik gunawan pribadi ngene gampangane, itu hari ulang tahunnya salat. Betul? Hari ulang tahunnya salat. Ora sah salatlah putrane jenengan utawa jenengan piyambak. Nek pas hari ulang tahunnya apa yang jenengan lakukan? Ora tahu ulang tahun. Wah, angel omongan karo wong kene iki angel, Mas. Angel, ora tau ulang tahun. Besok. Nggih. Halo. Diperintahkannya sholat 5 waktu itu peristiwanya disebut dengan Isra Mi'raj, kan ngeten ta nggih? Lah ngeten Ibu. Riyen nggih. Ngapa? Wong aku ngengok jamku dhewe ya. Ngeten Bapak Ibu, peristiwa Isra Mi'raj niku itu yang mengsekenario Gusti Allah. Ngaten nggih. Lah saderengipun peristiwa Isra Mi'raj itu ada rentetan pengiring peristiwa. 1. Nabi Muhammad ditinggal mati oleh istrinya tercinta bernama Regu A, Regu B, Regu C, Dewan Juri. Oke, saya jawab sendiri. Istrinya bernama Siti Khadijah. Sakniki jujur, kula tak tekon wong lanang-lanang ibu. Pak. Wah, nggih. Jenengan dadi wong lanang jujur. Jenengan ki umpamane ditinggal mati bojo, seneng napa susah? Oh, seneng iki. Iki bojone sapa iki? Seneng ngono. Iki ketoke bojone galak iki. Oh, tak kandhani wong lanang-lanang, dengarkan. Jenengan mang meneng sing jawab kula. Oke? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Rungokno wong lanang-lanang. Aja sok nyelepek nyepek. Aja sok nyepeleki wong wedok. Hamba-hamba bojomu galake kaya bledek. Nggih. Cerewet, abape kencing, ngentutan. Tapi ingat wahai kaum laki-laki, sejelek-jelek istrimu, secerewet-cerewet istrimu, segalak-galak istrimu, wong wedok ki ngangeni, betul? Aja sok nyepelekke wong wedok kowe. Wis meneng wae iki sing ngurusi aku. Ngopo ditinggal wong wedok mati kok omong seneng iki sapa kowe? Oke? Ngopo kowe?
Jangankan kita manusia biasa, wahai kaum laki-laki. Nabi Muhammad seorang manusia pilihan, kekasih Allah, manusia yang paling sempurna di antara manusia-manusia ini. Pun ketika ditinggal mati istrinya, jatuh, Bu. Rungokno wong lanang-lanang. Sedih, nangis. Wes ngono kuwi tok. Donga datang Gusti Allah, duh Gusti Allah. Pripun anggen kawula badhe nglajengaken siar dakwah kula Gusti Allah. Separuh belahan jiwaku, separuh nyawaku kok ambil. Satu kakiku kok ambil ya Allah. Orang yang mensupport dakwahku, orang yang mensuplai dana untuk aku berdakwah, kok ambil ya Allah. Ahahaha. Weh dosa Pak dhewe. Nabi Muhammad bersedih, galau. Mau makan teringat padamu. Asyik. Mau minum teringat padamu. Mau apapun teringat padamu. Oh bojoku, ku menangis, menangisku karena aku bersedih, sedihku karena Nabi Muhammad bersedih, Bu, galau, Bu. Oke, ingat wahai laki-laki. Ingat wahai kaum laki-laki, suksesnya seorang suami, betul? Kowe dadi wong sugih seorang suami, derajat pangkatmu dhuwur, kesuksesanmu, kehebatanmu wahai seorang suami tidak pernah lepas dari peran seorang istri. Kula aja nyepelekke wong wedok. Betul? Omah iki omah. Iki lah omah iki. Lah iya. Aku berarti bener. Omah iki ditinggal wong lanang gedene seminggu tekan sesasi, ora masalah. Tetep rapi, tetep resik. Betul? Janji kok omah ditinggal wong wedok. Rasa suwe-suwe 3 dina wae yakin kaya kapal bedak. Betul? Wong lanang ki angger mangan ajang ditinggal sak nggon-nggon. Oke? Barados anduk selehke sak nggon-nggon. Ganti sempak dikeke sak nggon-nggon. Halo. Mula aja sok nyepelekke wong wedok. Betul? Nabi Muhammad ditinggal mati istrinya galau. Kelik Gunawan pribadi. Ya janan neng wong wedok ya murjo nek ono iki terus. Wong lanang itu sak bener-benere wong lanang. Kuwi ning ngarepe wong wedok tetep salah. Sak salah-salah wong wedok iki ning ngarepe wong lanang tetep bener. Betul. Walaupun seperti itu, Pak, tapi wong wedok iki ngangeni. Contone kula. Kula niki elek-elek ya ndek bojo. Tapi bojoku ayu ora jembleng ngene iki. Ayu resik kae. Ora ngene iki.
Nah iki kan bureng-bureng. Ya Allah, Bu. Kula niki umur ditinggal bojo kula 3 dina mulih nang ngene mboke. Mergo duwe gawe. Nggih, gandeng kula niku nyuwun ngapunten. Ya banyak jadwal baterke apa rampunge terus kula bangsul dhewe. Bojo kula gareng nang ngene mboke ya sak rampunge lak ngoten to nggih. Gusti Allah. Kula sewengi ra iso turu, Dik. Wong kula niku duwe kebiasaan turu nek tangane ora karo nyekel iki ra iso turu. Nggih saged candhake. Sok tungkak, sok kempol, sok bumbu. Susu mbahmu kuwi. Halo. Halo. Mula nyuwun ngapunten, hebatnya seorang laki-laki, hebatnya seorang suami itu tidak pernah lepas dari peran seorang istri. Sepakat? Begitu juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Galau bersedih, kaya-kaya separuh nyawanya hilang, kaya-kaya sikile siji ilang, ra iso mlaku, nangis ning ngarsane Gusti Allah. Durung suwe garwanipun seda pamannya Abu Thalib pun dipanggil oleh Allah. Nggih, wis Nabi Muhammad wis lemes, ra iso ngopo-ngopo, iso-iso mur nangis tok. Pripun Gusti Allah? Kula kedah pripun niki? Orang yang mensuplai dana di saat aku berdakwah kau panggil. Orang yang melindungi aku, mengamankan aku ketika aku berdakwah pun kau ambil. Pripun Gusti Allah? Gusti Allah mirsani kawontenanipun Kanjeng Nabi sedih niku mboten mentala. Mboten mentala pirsa? Apa? Hah? Mboten mentala niku apa? Ora tegel. Nah, Gusti Allah mboten tegel, mboten mentala mirsani Kanjeng Nabi Muhammad bersedih. Akhirnya nimbali malaikat Jibril dalam Gusti Allah. Aku ra tega nyawang kekasihku Muhammad kesuwen gone sedih. Tili ana Muhammad. Kowe medua ning bumi kono Jibril. Tili ana Muhammad. Gen ora kesuwen gone sedih. Muhammad jaang piknik. Jaang hiling-hiling. Halo. Mula nyuwun ngapunten Pak Imam, Pak Takmir, jamaahe gen seneng, masjide gen makmur, kala-kala jamaahe dijak piknik giling. Kersa mboten Ibu? Kersa mboten Ibu? Lah ngono lho Mir. Dadi takmir ki rasah pelit-pelit. Dong ora. Terkadang takmir itu hanya bangga kalau infaknya banyak. Ning jamaahe sithik. Dit ditokke rapopo itu uangnya umat, kembalikan kepada umat. Ngono. Dong ora. Ora sah wel-wel. Dudu duwite dhewe nek metu wang ngelik. Masuk mboten? Jamaah gen seneng gen fresh apa meneh ki arep poso. Jak piknik sik. Kersa mboten? Kersa mboten? Ngono lho Mir. Halo. Jibril ngestokaken dawuh Gusti Allah ngestokaken dawuh kula badhe tindak sowan dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong kene nganti pecicilan kok isih ana sing ngantuk lak ya bangeten to. Yo Mas digugah sik Mas. Ayo Mas selawatan sik Mas. Ayo iki nyambut gawe le. Iki adre jenenge apa Mas? Al-Islah. Apik ra iki?
Ya engko nek apik tak jak terus. Kok nek apik tak jak. Iki sak tanggapan piro? Wah, berarti aku karo kowe larang kowe le. Halo. Aku rung genah iki yo. Padha. Pak Jojo mur terima kasih. Wah, kok sambar penak le iki le. Oke, didengarkan dulu. Mengke siiran bareng-bareng nggih. Gugah sing ngantuk. Wonge cerak lawang lendet-lendet. Halo. Mas, engko nek aku muni aja dituthuk ya, Mas. Tukang darbuka ngeyel tak? Weh. Anggerno ndi-ndi mesti sing ngeyel tukang darbuka. Wis tak omongi, engko nek aku muni aja dituthuk. Soale cangkemku karo rebana iki ra gathuk. Nek gathuk ya nyonyor cangkemku. Lah ngapunten, De. Kala mben ana sing ngeyel kula pas muni dituthuk, kula ndadi blundung-blundung kok. Nganti subuh ra mari. Akhire jamaah mulih dhewe-dhewe. Mubaleke gendeng ngono jare. Halo. Sing banter nggih Bu nggih. Gedang kluthuk dipangan ular, mripate ngantuk, mripate. Bisa? Rangko nek pas selawatan tangane diangkat. Tangane diangkat nyadong syafaate Kanjeng Nabi Muhammad. Diniati mahabbah karo Kanjeng Nabi, muga-muga tangane awak diki mergo mahabbah karo Kanjeng Nabi, kelak di akhirat tangan kita digandeng dengan tangan sucinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Oke, siap? Oke, eling-eling. Aku nek muni aja dituthuk. Oke. Kok nek apik tak jak engko. Siji, bareng-bareng nggih. Loro, telu. Gedang kluthuk dipangan. Mripate ngantuk kok lambene. Angkat tangan selawat. Allahumma sayyidina wa maulana Muhammadin. Adadama bi'ilmillahi salatah daimatan bidawamil mulkillahi. Wah, apik nek tibake nek iki. Iki tak jak patut iki. Larang. Ya anu le engko carane ngene, nek engko melu aku kan modele ngene. Aja golek jenang sik. Golek jeneng sik. Oke? Oke ya, siap ya. Kok nek tak hubungi siap lho. Oh dosa kowe. Halo. Nomor loro tetap gedang kluthuk nggih. Wonge cek ndingkluk. Ketoke ngantuke tenan. Sing nomor loro gedang kluthuk mateng kabeh. Mripate ngantuk kok lambene. Wonge linggih kursi kok. Halo. Siap? Oke. 1, 2, 3. Gedang kluthuk mateng. Mripate ngantuk kok lambene. Angkat tangan selawat. Sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin. Adadama bi'ilmillahi salatah daimatan
aku dhewe wonge cek ngantuk kok. Banyu bening dicampuri areng. Wajahe glowing kok sikile. Angkat tangan selawat. Sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan kalimatan bidawami mulkillahi. Banyu bening meneh. Wong tirta kok. Tirta iki lak artine banyu. Ya ta? Banyu bening ning epek-epek. Sing kene. Sing wajahe glowing kok tungkae. Angkat tangan selawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Malaikat Jibril sowan datang Kanjeng Nabi. Ajeng napa dek wau ngajak piknik healing. Nggih, sowan datang Kanjeng Nabi Muhammad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kowe sapa? Kula Jibril Kanjeng Nabi. Kowe rene ngapa Jibril? Aku lagi sedih Jibril. Awakku ra penak Jibril. Aku lagi ditinggal mati bojoku lan pamanku Jibril. Ana dawuh saka Gusti Allah apa Jibril? Ngapunten Kanjeng Nabi, menika sowan dhateng panjenengan kadhawan saking Gusti Allah. Mboten kok ngaturaken wahyu dhateng panjenengan, nanging kapiji saking Gusti Allah supados ngajak panjenengan piknik. Piknik nondi Jibril? Jamaah lemes kabeh Jibril. Nggih nek do sami lemes Kanjeng Nabi critane diringkes mawon. Mengke ndak kedalon Kanjeng Nabi. Oh ngono Jibril. Nggih, ya wis nek ngono Jibril ayo ndang mangkat engko ndak kesuwen jamaah ana sing wis ngantuk galuh merem kae senden kae sapa Jibril. Ngapunten Kanjeng Nabi nika dek wau sore umbah-umbahe kakean. Halo. Nabi Muhammad diajak nyuwun ngapunten napak tilas perjalanan malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ngoten nggih Pak nggih. Badhe tindakipun Nabi Muhammad siram rumiyin wonten ingkang ngendikanipun dodonipun Kanjeng Nabi dipun belah, dipun ambil jantung dan hatinya untuk dibersihkan, dihilangkan dari penyakit-penyakit hati. Iri, dengki, nesonan, ngrasani lan liya-liyane. Niki lah intine mengke lak mangkat ning masjid salat berjamaah. Mula jenengan kula niki nek ajeng tindak masjid resi ana sik atimu, resi ana sik lahir batinmu, resi ana sik pikiranmu kanggo menyang salat, gen ora ana reget ing jroning ati. Mula nggon tembange niku do sirama kanggo menyang Solo, ora sirama ning sirama kanggo menyang Solo. Iki do paham apa ora iki?
Nika lho kon. Sluku bathoke elaelo si Rama menyang Solo kan ngoten. Si Rama kanggo menyang Solo. Artinya apa? Resi ana atimu, resi ana pikiranmu, lahir lan batinmu kanggo menyang masjid lan musala nindakake salat gitu. Dong ora. Lah ngono lho, masuk. Jibril dalam Kanjeng Nabi kowe kok malah cerita tekan ngendi-endi? Ayo gek ndang mangkat. Kula jame wis jam 11 punjul Jibril. Iki bocah-bocah selak ngantuk sesuk do sekolah. Ngapu, Oh sesuk libur nggih. Kula Jibril kula jamaah kok ngapusi mubaleke to Jibril. Ketoke Jibril mubaleke dikira ora guru ya kowe dosa kowe mlebu lagi rong bingung urung genep kok prei iki lho halo masuk nggih yektosipun Pak perjalanan malam Jibril dalam Kanjeng aku watuk Jibril aku ngelak Jibril. Monggo katuran ngunjuk. Susune cilik-cilik Jibril. Susune reget Jibril. Bismillahirrahmanirrahim. Jibril dalam Kanjeng Nabi susune ora legi Jibril. Nah iya iki mau sak saset dekke loro Jibril. Krosok. Oh tajin malah. Terus sampe ana mubalek kok kayak tajin. Halo, Bapak Ibu, di dalam sejarah ada yang mengatakan bahwa sepanjang jalan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, Nabi Muhammad itu mampir-mampir Pak Aistunipun. Mampir-mampir napak tilas datang para nabi, para rasul sakderipun Kanjeng Nabi. Contoh, sepanjang jalan perjalanan menika nyuwun ngapunten malaikat Jibril cerita, ayo mampir neng gone Nabi Nuh alaihi salam. Duh Kanjeng Nabi ingkang pikantuk pacoban menika mboten namung panjenengan kemawon jenengan pirsani Nabi Nuh alaihi salam ugi dicobe kalih Gusti Allah. Jenengan duwe bojo ayu taat gelem bantu bojone ning dakwah. Jenengan pirsani Nabi Nuh alaihi salam istrinya durhaka dan berani kepada suaminya. Betul? Betul napa mboten? Ngeten iki kangge semangat, Pak. Kanjeng Nabi Muhammad jenengan kagungan putra-putri ingkang soleh lan solehah bekti dateng panjenengan pirsani putranipun Nabi Nuh alaihi salam namanya Kan'an. Wani karo bapake ora gelem melu ning praune bapake. Mula Kanjeng Nabi jenengan ampun sedih kedangon. Ayo semangat melanjutkan perjuangan Islam. Bisa diterima? Bisa nggih? Lah kaya awak dhewe nggih kala-kala jamaah niku masjid niku kala-kala dijak ziarah ke makamnya para wali, ke makamnya para orang tua kita. Gen ngerteni sejarah. Contoh Sunan Kalijaga nyuwun ngapunten riyen hidup di masa belum ada listrik, belum ada HP, belum ada internet, belum ada kendaraan motor, tapi mampu dan bisa mengislamkan semua manusia di tanah Jawa, Bapak. Itu hebatnya. Masjid adoh tetap mangkat sholat berjamaah. Awak dewe hidup di zaman modern, dalane halus, suasanane padang, udan payungan, mantolan, masjidnya cerak omah, ning diadani dora moro.
Enggak denggo jenengan sing ngisi mawon denggo. Iki Pak iki dijaduet apik iki. Masa nggih karo kula nggih Pak nggih. Artinya apa? Perlu kita ini terkadang untuk berziarah, napak tilas sejarah. Nek awak diki kelase makame para wali, makame wong tuane ade, makame leluhur sesepuhe sing teng mriki sinten yang dimuliakan. Ziarane karo HP. Heeh. Masuk nggih karo kula nggih. Lah niki Nabi Muhammad perjalanan malam mampir-mampir, napak tilas gen ngerti sejarah. Nggo napa? Nggo nyemangati Kanjeng Nabi. Ngono lho. Iki do paham apa ora ta, Mas? Ngantuk nggih. Oh ngejak jam 1. Wong wedoke senengane ngono kuwi ya. Ngencan-ngencani baca turu kene tiwas siap-siap. Halo. Dicepetke Jibril wektune rak entek Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di Palestina. Namanya Masjidil. Nabi Muhammad pinanggih saged pinanggih kalian para nabi, para rasul mulai dari Nabi Adam sampai Nabi Isa alaihissalam. Betul? Betul? Pertanyaannya, Nabi Muhammad saat itu masih hidup atau sudah mati? Halo? Saat itu Nabi Muhammad masih hidup atau sudah meninggal? Masih hidup. Nabi Adam sudah meninggal. Artinya apa? Candaane wong sing urip karo wong sing wis mati niku saged nyambung. Cuma kelasnya karena beliau seorang nabi langsung bisa berkomunikasi dan bertatap muka. Nek awak dhewe kanggone wong awam niku napa komunikasine lewat ziarah. Masuk ziarah teng makamipun para luhur terutama kepada kedua orang tua kita. Ora iso nontoki, ora iso omong-omongan langsung ning atine iso nyandaki. Pirang-pirang dina iki lho yo aku ngimpi ketemu Simbok. Mbok ayo ziarah ning makame Simbok didongake, mari bar ziarah sesuk wis ra dimpeni meneh. Pernah terjadi? Berarti nyambung, cuma kita dimensinya dan makomnya berbeda, Ibu. Awak diki wong awam, iso nyandaki ya ngono kuwi. Jenengan pun sepuh lho, Dik. Masuk nggih karo kula nggih? Kula monggo Ibu, nanti sebentar lagi bar Rejab Ruwah. Bener? Barejeb Sakban pi kanggone awak dhewe wong NU punya kebiasaan ziarah ke makam para leluhur. Ingat Ibu, ingat Bapak, mulyane, senenge, bahagiane wong sing ning jero kubur itu cuma satu apa? Nek diziarahi anak putu. Titik. Tidak ada kebahagiaan lain. Aku petendangan mur dingenek-ngenek ketok. Masuk mboten karo kula? Masuk nggih. Ngapunten Ibu, saya sampaikan sekali lagi Bapak, kebahagiaan, kemuliaan, senenge wong sing wis ning jero kubur iki cuma satu selain didoakan. Apa? Diziarahi anak putu. Ana wong sing kandha mas kelik wong ndongake wong tuwa ki rasa dadak mara ning kuburan, kok omah ya tekan, kok ngendi-endi ya tekan. Bener. Kuwi ora salah. Sakniki ngeten mawon. Diumpamake jenengan sing jek urip. Jenengan iki lak jek urip to. Jek urip apa mati? Jenengan ki lak jek urip. Umpama jenengan duwe anak loro wis mentas kabeh, wis omah-omah kabeh,
wis keparan dhewe-dhewe ana sing ning Jakarta, ana sing ning Surabaya. Jenengan garek dhewe ning omah wong loro bapak karo ibu glundang-glundung kaya semangka. Angger bapak miring nengen, ibu melu nengen. Angger ibu ngiwa, bapak miringe ngiwa. Soale wis ra iso apa-apa. Halo. Umpamane putrane jenengan nyuwun ngapunten mangsa badha mangsane wong mulih sing teng Jakarta ngebel, "Halo Mama." Waduh gayane ning Jakarta 3 dina celukane wis Mama. Wong Mamah kok tungkake mledak-mledak lho. Kelase wong Silirejo celukane Mama. "Halo Mama. Ini Bagda, saya tidak bisa mulih." Maksudnya bakdo iki ra iso mulih ngono lho nggih. Halo. Mergone ora entuk tiket. Terus ngeten, sing dados kremenanipun bapak kalian ibu sampun kula pundhutaken menika kula paketaken lewat JNI. Dipaketke ke Jakarta tekan Silirejo mriki kira-kira tekan mboten? Jenengan yo seneng. Anak sing Surabaya ngebel, "Assalamualaikum Ibu, alhamdulillah bakda menika kula saged mantuk. Keremenan ibu kalih bapak pun kula pundhutaken. Sekalian mengke dugi dalem langsung kula caosaken dhateng ibu lan bapak. Nek kon milih jenengan kira-kira seneng sing endi?" Ngono gene ya waras. Sing ning alam kubur iki ketoke ya ngono kuwi. Mbok dongake kok omah ya kena ya tekan, mbok dongake kok Jakarta ya tekan, mbok dongake kok Surabaya tekan. Tetapi beliau yang ada di dalam kubur akan lebih senang kalau anaknya datang, duduk, tangannya diangkat, "Ya Rabb, ampunilah dosa kedua orang tuaku ya Allah." Mereka memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Masuk? Iki nek ramu balik apik ra iso lho ngene iki. Mula ya rada larang. Sekolah iki. Niki nggih ngangge sekolah lho, Dik. Ki rada larang lho, Dik. Pokoke nek gorong atus gah aku. Masuk nggih Bu nggih. Mula nyuwun ngapunten Bapak Ibu. Ayo yang sudah punya orang tua yang meninggal, ayo dijere, mulaikanlah kedua orang tuamu. Kau datang tersenyum, "Ya Allah, anakku do moro. Anakku cedho eling karo Simbo." Ngono kuwi nek diumpamake ning kene ngono lho. Diaturi kok malah kurme ae. Jibril dalam Kanjeng Nabi, kowe kok malah cerita tekan ngendi-endi to Jibril? Wektune selak entek Jibril. Ayo gek ditutuke mlakune, kowe ora gambleh wae Jibril. Nabi Muhammad bertemu dengan para nabi rasul yang sudah meninggal tapi bisa bercakap langsung karena beliau adalah seorang nabi. Nek awak dhewe nganggone ati. Bisa diterima? Salat 2 rakaat, mari rampung salat lanjut ke Sidratul. Kaget Jibril. Halo. Masuk nggih Bu nggih. Langit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dicepetke ngeten nggih. Jibril dalam Kanjeng Nabi iki wis tekan ngendi Jibril kok dhuwur men. Niki sampun teng ngajengipun Sidratul Muntaha Kanjeng Nabi. Ya wis Jibril nek ngono ayo ndang sowan Kanjeng Nabi. Mboten Kanjeng Nabi menika sampun pikantuk WA saking Gusti Allah. Menika sakderengipun lebet wonten Sidratul Muntaha panjenengan kawula mirsani kawontenanipun neraka. Oh ngono Jibril. Ya wis ayo gek niliki neraka. Jibril mlebu teng neraka. Kaget Kanjeng Nabi. Jibril dalem Kanjeng Nabi.
Iki kahanan kok sumuke kaya ngene Jibril. Ora ana wajere blas Jibril. Iki jenenge apa Jibril? Ngapunten Kanjeng Nabi menika neraka. Mula sumuk Jibril. Nggih Kanjeng Nabi pancen neraka menika mboten enten wajeripun. Apa panitiane ora siap Jibril? Nggih Kanjeng Nabi menika pancen boten dipun siapaken kalih panitia merga kala wau Jawa. Halo. Jibril dalem Kanjeng Nabi neraka kok isine wedokan tok Jibril. Dek tuwek-tuwek Jibril. Elek-elek Jibril. Iki kok kaya wong Silirejo. Iki sapa? Niku umate panjenengan Kanjeng Nabi kok wedok tok. Iki model kaya ngapa Jibril? Apa nggih ben ning donyane wong iki ora tau salat Kanjeng Nabi? Apa wong iki nggih ben ning donyane ora pengajian Kanjeng Nabi nek teko malah manggone ngarep dhewe. Lho wonge ngulake aku terus Jibril. Ini gambaran kayak apa Jibril? Ini gambaran umat jenengan do Kanjeng Nabi banyak di dunia yang hidup seorang istri berani sama suami. Halo? Halo siap? Akeh wong wedok sing wani karo wong lanang. Akeh wong wedok nek daling nalikane diblonjo wong lanang ora gelem matur nuwun. Wonge ketoke krasa Jibril. Halo. Masuk nggih Bu nggih. Dadi pirsani kawonten neraka niku panggonan sing ora nyenengke ngeten nggih. Ayo medhuk Jibril samsaya medhuk lho. Kok ning ngisor kok isine lanangan tok Jibril. Iki kok kaya lanangan Silirejo Jibril. Seragam Jibril. Iki kok ya do ning jero neraka ngopo Jibril? Tak jelaske menengo sik. Niku ngapunten Kanjeng Nabi ning donyane wong lanang sing ora gelem tanggung jawab karo bojone. Dina-dina mur mancing wae. Wonge sing endi Jibril? Kupluke ireng Kanjeng Nabi. Gen kabeh kenek ngoten nggih. Jibril dalem ayo Jibril siji wae contone ayo gek munggah ning swarga. Langsung munggah teng swarga. Kanjeng Nabi kaget Jibril. Iki kok kaya ngene endahe Jibril iki apa? Niku swarga Kanjeng Nabi. Swarga kok tetep ra ono wajere Jibril. Nggih niku panitiane lali Kanjeng Nabi. Jibril ning swarga ana gedhange Jibril. Ana susune Jibril. Susune cilik-cilik. Terus mirsani iki kok ana pawongan kok wajahe resik-resik ayu-ayune kaya ngene Jibril. Iki kok kaya wong Silirejo Jibril. Aduh Jibril ora ana sing amin blas Jibril. Wis wong Silirejo dibalekke ning neraka wae Jibril. Iki piye to Ki? Balene. Jibril. Iki kok pawongan ning swarga kok resik-resik wajahe ayu-ayu Jibril. Iki kaya Luna Maya Jibril. Iki kaya iki kaya Dewi Persik Jibril. Sing iki tengene iki kaya Pok Ati Jibril. Sing lanang bagus-bagus raine resik-resik. Iki gambaran sing kepiye Jibril. Ngapunten Kanjeng Nabi niku umatin jenengan wong Silirejo duk nalikane urip ning alam dunyane njaga wudu lan salate.
Muga mula raine bersih bersinar, bahkan bersihnya sinarnya lebih terang daripada terangnya bulan purnama. Amin Allahumma. Wis Jibril rampung Jibril. Ayo gek sowan ning Gusti Allah, sowan teng Sidratul Muntaha. Nabi Muhammad berucap at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul li. Gusti Allah menjawab, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi. Nabi Muhammad kemutan datang kita sedaya saking tresnane Kanjeng Nabi Muhammad karo awak dhewe. Dikei salam selawat karo Gusti Allah, jawabe assalamu alaina wa ala ibadillahis. Kemuliaan, keselamatan, kesejahteraan itu kangge kita kan buat kami. Kami itu siapa? Nabi Muhammad lan umate. Masuk? Masuk nggih? Terus Kanjeng Nabi kedahuan salat 5. Tak lupa tugasku setiap hari, sembahyang wajibku yang 5 kali, subuh TK mbahmu kowe dosa kowe. Tuwekan ngene kok TK iki lho. Subuh zuhur asar maghrib dan isya, tak mungkin aku lupa selama-lamanya. Tepuk tangan anak. Ini TK mana? TK mana? Oh, TK muslimat. Mulane tuwek-tuwek. Subuh kesiangan, zuhur kerepotan, ngasar di perjalanan, maghrib kecapean, isya rasa sholat. Yes. Mula nyun ngapunten penutup Bapak Ibu dalam rangka Isra Mi'raj. Nyun ngapunten, ada yang bisa kita petik pelajarannya satu. Halo? Perbaiki sholatmu. Nggih. Yang diperbaiki apanya? Satu, waktunya. Sholat tepat pada subuh yo dideleh subuh, zuhur yo zuhur, ngasar yo ngasar, maghrib yo maghrib, isya yo isya. Aja dibolak-balik. Subuh kok dicampur duha. Jadi subha. Subuh karo duha. Apa neh wong wedok-wedok kuwi nek lagi repot, lagi rewang ngono sholli fardhus subhi wa dzuhri wal asri wal maghribi wal isya'i dadi siji lillahi ta'ala. Iki salate wong kocluk niku. Perbaiki napa Bu? Waktunya. Yang kedua nyun ngapunten, bacaan salatnya ditahsinkan pada para imam, para takmir. Yang ketiga gerakan salatnya. Nggih. Karena nyun ngapunten kok ndak dadi udur-uduran ki arep poso soale. Siji usoli, siji ora geger, siji kunut, siji ora geger. Nggih, masalah nduding ngene geger Pak ngen lho, mergo diobahke karo ora geger. Diobahke karo ora nonton situasi dan kondisi. Nggih, kula nek kalih bojo kula ya ngoten, perlu diobahke ora obahke, ya tak obahke. Oh. Maksud kula ngeten lho, nek liyane diobahke kowe melu obah, kok ndak dibatin liyane. Nek liyane ora obah aja mbok obahke, engko ndak dibatin liyane. Perkara obah karo rai monggo bebas. Sing penting nek ngobahke aja diwalik atahiyatul wa sholawat ngono kuwi. Nah, guyune banter rumangsa berarti. Wong atahiyat tok ngene iki. Masuk Ibu, apalagi ini mau Ramadan. Nggih. Satu, tadi apa? Waktunya, bacaannya, terus gerakan sholatnya. Terus apa? Berjamaah di masjid, imam takmir, gen jamaah seneng sholat jamaah nang masjid siji nek ngimami aja dawa-dawa surate. Ngerti Ramadan wis kulhina beres.
Jamaah bayane dawa. Angger sing imam iki suwe. Raruko-ruko. Sikilku selak gringgingan. Halo. Lho wong kersane Gusti Allah kan kadang-kadang ngene to, Dik. Gayane surate dawa-dawa ngarepe apa, mbunine apa, makmum ra mudeng blas. Delalah tekan tengah dalan kersane Gusti Allah lari. Wa ma makmume iki wamae akeh banget. Dikeki sing endi? Gentokno wae imame pekok. Masuk. Yang terakhir apa Bapak Ibu? Mari kita gunakan sholat itu menjadi filter bagi kita. Bisa mencegah dari perbuatan keji dan munkar. Kowe wis sholat jamaah neng masjid. Ning nek kowe jek seneng ngrasani tanggamu berarti sholatmu bermasalah. Betul? Sholat neng masjid bendina berjamaah. Utang PKK lho sakyahne ra kemput-kemput. Padahal iki wis arep dum-duman. Ngerti no aku. Wonge rada lemu pokoke. Pun ngaten mawon Bapak Ibu, ada tutur kata saya yang kurang berkenan, saya mohon maaf. Napa ngeten dene iki penak-penakan nggih umpama lho nggih. Umpamane jenengan ki pomone lho kurang marem, umpamane nanggap dhewe ngoten pripun. Nggih to nggih. Lho, ngeten dhe perkara rega kan kena dirembuk. Ngono lho, engko penake pira lah monggo dirembuk ngoten nggih. Nggih, tapi aja ning panggung saru. Terima kasih Bapak Ibu, ada tutur kata saya yang kurang berkenan, mohon maaf. Insyaallah nanti lain kali dilanjutkan. Alaikum minkum. Masih ada qiyam? Enggak. Masih nggih. Itu saya selesai langsung pamit aja Bapak Ibu, karena sampai rumah nanti sudah subuh saya. Tekan ngomah subuh lho Dik. Ngapusi piye? Amelu apa piye? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.